Asik. Asik. What abot Malih, Mbak E. Gubuknya Panawati Mas Wiwit biyen Pomah Masa iki Mas Gubuk kae ya Cerita Mas Katanya pagi ngantiknya dia cerita Oh, aku ora tau ngerti garamane dudu mak rek wis ngono kuwi pancen. Rek ngoten niku. Karai luar biasa. Enom-enom arek sinabu. Heeh. Ya sinabu jenengan kok betul sing tuwa to? Mbak tuwa sithik tak pateni ya, Mbak. Lah mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom. Ngono lho. Iya. Jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. Dua aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Nah, ora percaya jenengan ngerteni mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Iso duwe bros ngono ae. Malih Mas E. Iya, Mbak E. Monggo Mas E. Iya, Mbok E. Eh? Di rumah saya malah kelingan. Anyel mboke kaya mbok-mbokan guyangan lho. Lah kula riyen mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula itu lho wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikroca anyar. Heeh. Tenan kula karo Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan sak jroning ati. Nyatan lontar Mas saya marep aku kowe dadi karma aku kelingan pinter gubuk kae takgo leran pinter engkang gak kapan tulisan Jogetnya kayak Jainul. tapi pinter loh pulang ngetes ngendang loh hebat teman dia mau ya iya Mas iya tanpa bantal tanpa rasa nyimpen mati wiwet iya oh tomat pinter kepunculan cici Terlalu nafsu aku ini. Gubuk kae kabeh cerita Mas